cocotmu. Yo anggepe kowe terus. Kok aku heeh. Wah, ora kompak iki. Mudar ora. Anggepe ora aku Sanjaya ngono piye? Kok nuwun. Aku arep maju meneh. Kowe lagi wonge ngeyel. Sampeyan mengke mati lho. Wis to meneh wae. Aku duwe siung. Siung, yo. Sapa keto lak cokot tekaning pati. Yen kabeh wong amarta lak cokot mati, ora terpati tak boyong. Kula kene duwe siung ampuh. Kene duwe siung ampuh. Niki mengke nganti sencaki keto, cokot mati. Sencaki cokot mati. Gathuk cokot mati. Ondor cokot kabeh. Ondos cokot mati. Telek. Ora. Tak kira nek telek barang arep dicokot. Usatria kok dadi telek barang to ya. Ya men apa-apa arep dicokot apa arep dicokot kok ora bayar kok njur nekat wae ora. Wong muni anggere ra bayar kok njur apa-apa dicipi apa-apa dicipi. Cokot ra enak balekke cokot ra enak balekke. Oh, njur nekat kancane ra oman apa-apa. Cerewet minggir trajange dhewe ngomong ngamarta kok. Nggih.